bareng-bareng kita joget semuanya bersama Aksa. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire, panas kebul-kebul, nyampleng tenan wedang rondene, teteng remang-remang, manis-manis belayane, sendela mopotro, sing dipikir mbok ora rumangsa. Bingung hatiku diri ane doaku kau meriang awakku Iki piye, iki piye, iki piye, sendela ngopotro sing dipikir mbok ora rumangsa. Esemane bakune gawe bingung hatiku, lirikane adu gawe bingung hatiku. iki piye iki piye iki piye sandel ngopotro sing dipikir kok ora rumangsa. Kocok-kocok Kalisa, tepuk tangan dulu untuk Kalisa sore hari ini yo. Ayo joget bareng-bareng semuanya. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire, panas kebul-kebul, nyampleng tenan wedang rondene, peterem-remeng, manis-manis pelayane, sendel ngopotro, sing dipikir kok ora rumangsa. Bingung hatiku, lirikane adu gawe bingung hatiku. Iki piye, iki piye, iki piye, sendela ngopotro sing dipikir mbok ora rumangsa. Sandel ngopotro sing wis taksir ora iso apa. Atur para kanca, atur pambagya, dumateng para rawuh sedaya, matur nuwun saged dirawuhnya wonten ing Kalisa punika. Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodara. Atur para kanca, atur pambagya, dumateng Bapak Ibu sedaya. Bayi pikiran tenaga sarta batuk lawan jiwa raga, mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodara. Kita sesuwun dumateng Pangeran saged nindakake kewajiban derek dawuh Gusti ingkang Pangeran ingkang kasebat ing dalem Al-Qur'an. Nabi Muhammad ingkang dados utusan diutus dening Pangeran.
den gambarke Raden Janaka salat kang kuat den gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacagama nalika perang bentur Bratayuda pancen nyata ana tata-tata Jawa agama Islam iku pancen luwih utama sing nyebab para sanga kang duwe gelar Raden Sarjana Kalijaga aku ning nyobak lewat susah payah akeh godha lan uga ujian ning atane wali sanga kasempatan bajul critake rukune slame wewayangan sadat loro den gambarke Raden Janaka salat kang kuat den gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacagama nalika perang bentur Bratayuda sahadat loro dan gambarke Raden Janaka salat kang kuat dan gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacagama nalika lagi para Bratayuda pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Iku peringati di acara tasyakuran. Mari kita bersama memperingati. Mari kita bersama memperingati oleh kaum Islam memuja dan memuji. Ayo para ayo para kanca nonton reog ning kene kali sak selopera pancen lagi duwe gawe pada bulan Maulud bulan yang besar sekali. Pada bulan Maulud bulan yang besar sekali untuk memperingati acara malam ini. bilih sampun cekap kang dados atur kawula bilih
langsung dipercepat Banyuwanginan. Kita menghormati kaum muslim beribadah sholat maghrib karena masih ada satu lagi tarian. Yuk kita persembahkan Banyuwanginan, Mengetan, Jawa Timur. Yuk konco. Ayo yo. Ayo ke, ayo ke. Putar-putar yo. Kerajakan Banyuwangi Raino
sampun paripurna kang dados kawula menawi lepah ing panapura sampun paripurna kang dados kawula menawi lepah nyuwun kuwi pangapura. Supaya badane rasa ingkang bimoco iram-iram kawula ingkang miturut agama. Ayo kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat padha kiat anggun ing pangurmat maringi sing nabi Muhammad ampun wong urip lan mangurmat yen ana ing akhirat bakal keparingan sing selamat kening Ayo prakoco pojo olahraga supaya badane rasa sinambi maca irem-irem kawula ingkang miturut agama. Ayo bangsa dulur Islam sedaya bebarengan Ramadan bareng melodi nabi junjungan kita Nabi Muhammad. Ayo bangsa dulur Islam sedaya